Iki wis teko me Pak Kadi, aku arep ndelok hasilnya pembangunan nih. Kayak Joyo Klepat. Halo Ayah. Pun Pak ngene, Bek. Pun Pak ngene, karo Pak Kadi. Halo, kangen aku enggak? Pak Kadi, omahe dibangun. Demen. Remen, seneng Pol. Nggih. Seneng Pol. Pak. Kesel, Pak. Ya, penasal separuh nggih. Nggih. Nggih, meh palen. Nggih. Nganu mutian benjing mawon. Niki wae tokone kan minggu tutup. Benjing mawon. Hiburan wis kali ya. Iki wis iki. Wis arek ngadepe. Lha nggih, seneng. Mengke tipine dijone mawon lek pas nganu TV niku nggih. Namanya kepala Napa nih? ini. Gambar sepale. Loh, kok gambare sepale? Kompak ya. Eh kaya cintaku ning sampean Pak Lan. Mek sepale. Iya, Cio. Wis. Lek mengke napa mestere dimester mawon tapi bar dimester kayak digaruk ngoten niku lho. Dikasar. Oh, kakak. Dadine kersane napa tiyang sepuh lek mlampah mboten kepleset ngoten lho. Ngawas dikepiok sapu niku mawon. Wah digepiak sapu niku pun Nggih. sekeca. Itu pun kasar niku. Oh kan kasar, nggih mboten napa-napa. Mengke lek lunyu terus napa wonten telek, ngene lek ngilaki kan kangilan to. Kepiok sapu ya, Mbak. Nggih nggih. Kepiak sapu mawon.